Duwe kaya bokong kethek kok. Nabi Yusuf lho. Ya. Nabi Yusuf iki ganteng-ganteng wong sak donya. Auranya itu aura perdamaian. Lah kowe aura kerusakan kok. Ya ora Delok sanake sedekah bumi. Ya, sing nonton ora priyayi tok, jeruk-jeruk bareng wae delok. Alhamdulillah piyayine ya tertib, sing putri ya nglumbuk padha putri. Ketok mantesi, Sing kakung ya nglumbuk padha kakung. ketok jangkung-jangkung. Sing bocah cilik-cilik ya nglumbuke karo cah cilik-cilik. Nggih, Mas, biasa. Ngono. Oke, ya ngono dhewe. Anggere ana cah cilik kok sliwat-sliwat dhewe ora ana kancane iku bocah cilik gampang ditekane. Iya. Ngono iku bocah sing sangune entek. Sahun entek, piyayi kene tresna keluarga, tresna putra. Kenapa setiap desa kok do nganakake sedekah bumi? Sebabnya apa, Mas? Ya Sebab- pancene iki tradisine Ya ngono. aja lan kowe entuk tradisi somen kabumi ya punah. Wong ora roh tujuane. Nek sedekah bumi ana sing kurik perkara nyawer penyanyi mau ora keturutan. Yo. Iki lho madhep rene iki lho. Ya bae. Dadi ngene iki kabumi kudu dilestareke. Mergo iki adat istiadat dari nenek moyang sing tujuane apik. Ngono. Sedekah bumi ya, Mas. Sedekah bumi ono iki nang Jawa Tengah tok, Jawa Timur, Jawa Barat ora ono sedekah bumi. Ana critane. Ono critane ora ngawur, mula taun sesuk digedhekno luwih gedhe ora apa-apa. Kadang-kadang ono Ana son urip ya. teh HP-ne teh. Cek. Baterainya teh diganti. Ya piye Mas kok ngene? Ini. Lah biyen kabumi ana iki ben diterusno sok generasi yang akan datang. Sing nom-nom iku somben ditarik kabumi ben ora do gelo kabumi apa leh. Ana sing ngarani kabumi kuwi musyrik, Ya. ana kabumi sing ngarani syirik. Sing ngomong ngono kuwi berarti wong sing ora ro sejarah. Ning nek ro sejarah justru kabumi malah digedhekke. Ana sejarahe. Sejarahnya biyen ngene. Nenek moyang. Jawa Tengah iki melu wilayah wewengkon Mataram sing dipimpin karo Sultan Agung Hanyokrokusumo. Pada zaman Sultan Agung Hanyokrokusumo, Jawa Tengah iki kena pagebluk larang sandang, larang pangan. Sore loro esok mati, esok loro sore mati. Cara anu kena Covid, kena corona ngono. Ya cara saiki corona biyen pagebluk. Pagebluk ya. Saking bingunge Kanjeng Sultan, Kanjeng Sultan dolan nok mer romboke Syekh Jangkung ya Saridin. Jaluk ego praktikel. Kakang Syekh Jangkung kawontenan ing Mataram kok ngeten iki kados pundi nggih? Kula nyuwun pitedah Kakang. Karo Syekh Jangkung aweh petunjuk karo Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan saenipun panjenengan kula aturi mempun semedi utawi istiqaroh. Cara Islami Ya cara biyen semedi istiqaroh mulane ada Jawa ini diarani sajen. Sajen. Sajen iku saka tembung sajen. Sak kuwi sastra, jen kuwi jendra. Iki sastra kuwi tulisan, jendra kuwi samar. Nah iki ora diwaca ora ora karepe. ana tembung sastra jendra Hayu Ningrat. Ya apa diarani kok ana gedang. Gedang. Nah, Gedang karepe lah iya karepe paham ra, Pak? karepe piye Mas? Gedang kuwi kan gedang raja. Ya. Gedang raja itu paling raja kayane ben tumengkar aja sampai kena penyakit. Sing dibintik ya tumengkar, sing di sapi ndang munah-manah, sing di kebun ya munah-manah kali sing penyakit. Kono kupate kono lepete. Kupat iki ngukui kiblat papat. Etan, kidul, lor lan kulon. Lah terus iku ana sego kok ana brambange ana trasine ana lomboke iku jenenge apa? Iki jenenge buceng. Maksude Iso mlebu mergo kenceng. lambe mata sampluk. Lho, mlebu iki tegese kenceng kan sing pikire mlebu ning gone kalbune. Lah nek ana ndoke ana brambange ana lomboke ngono iku jenenge ya buceng tumes. Karepe buceng Thomas, Mlebune kenceng metune lemes. nak lepet kuwi lelakon Allah dimpet sing rapet
ben nuwuhake bumining pangapura. Lho, Sakwise Kanjeng Sultan mempun semedi untuk pecunjuk pengarsane Gusti, Kanjeng Sultan pun lakoni tani. Kula ana lakon Sultan Agung Tani. Nerangno ngene iki ora dagelan larang ya ora iso yen. Nah dagelan murah-murah ngono iki ora iso. ngono cerita ya. Iya. Akhire Kanjeng Sultan lakoni tani. Wujude apa? Wujude dikirim karo bojone Saridin karo jangan asem dipangan lungsune ceblok ning sawah ana banyune tukul dadi asem legi asem kecut. Enek petilasane ya. Dikirim karo pecelan iwak lele, iwake dipangan tengahe ndase rine sak buntute ijen ceblok ning sawah kenek banyu urip dadi teruna lele. Iki sejarah temenan ora sejarah-sejarah. Lah, sakwise entuk petunjuk lakoni Sultan Agung Kontani, bareng tandur rape dicubrekno ning sawah, tandure ngomong pergo wujud Mbok Dewi Sri. Omonge tandur, Kanjeng Sultan menawi kula katanem ing bumi Mataram, ing benjang murakabi wong sak Mataram menawi sami panen, kula damelke lumbung lara dina. Lumbung lara dina. Lumbung lara dina iki apa, Mas? Lumbung lara dina niku napa, Bu? Wong wedok-wedok sing mudeng ya lumbung lara jajal wong jelok lumbung lara dina iku apa paham? Napa? Daringan ya, Mbah. Sampeyan sing daringan ta ora? Tesih. Daringane sampeyan kok ember apa kok gendong? Ember. Nah, sing kok ember iku terusno lestarekno, kok bojo mesti kena kencing manis, kolesterol, asam urat. Kok ngono, Mas? Lah kok ora piye wong ember iki mengandung ion negatif? Oh iya. Nek diadahi gendong saka lemah ya netral, dipangan ya sehat. Lah mulo kendi kae wong biyen kowe adike kendi. Lah saiki wis kalah karo botol-botol atom, botol-botol plastik mengandung plastik. Mulo penyakit ora karu-karuan. Mulane bojoku yo tak pengen nganggo botol aku kuat. Tak kon nganggo kendi. Soalnya aku ora kuat tuku. Ya kendi iki menetral ya. Ya, sakwise panen cepret disajeni karo Kanjeng Sultan, panen gede malimpah ruah sak Mataram panen bareng sing diarani panen raya. Oh, sawise panen gede, akhirnya Kanjeng Sultan dawuh karo wong sak Mataram, rakyat Mataram, ayo bareng-bareng nganakake tasakuran, wujud syukur ngasani Gusti mergo dikeki pawetu sing luweh-luweh, wujude sedekawan, saiki diarani sedekah bumi. Sedekah bumi iki wajibe slametan bancaan. Dene nanggap ketoprak nek ana duwite ya apik, ora ya ora masalah. Ngono nyatane nek iki 2 tahun setengah ora ditanggapno ketoprak, ora ditanggapno wayang, ya danyange ya ora protes. Siapa? Lah iku kena corona 2 tahun setengah ndak ono dadeh. Ketoprak ya ora payu, wayang ora payu, barongan ora payu. Nyatane pundene Mbah Punden ora protes. Ning sing diwajibno tandha syukur adalah sedekawan, aweh mangan karo sak padane urip, muga-muga entuk berkah Gusti Allah masyarakat desa Jelok ning anake tasakuran sedekah bumi iki rahmate Gusti Allah diturunno ning bumi desa Jelok. Cocok panjane. Panjen saene wong Jawa lali donga, lali dina, ora kudu dipetri ngenani sedekah bumi iki, Mas. Ya. Nasibe Mbok Dewi Sri Penyerekoso. Ya. Nang dhisik Dewi Sri iki arep apa kuwi ning kok sawah arep digawa ning omah dibancaki, didongani, yen nganggo panenan cekitan saiki ora. Ya, Pak. No. Dewi Sri didos, dikombi brodol kabeh rambute. Madul-madul gundul kabeh Mbok Dewi Sri. Dewi Sri. Ya. Beras ben dadi sego, dhisik didang nganggo kayu garing didongani, saiki disetrum. Lah kok setrum? Nganggo magicom. Lah iya. Dewi Sri kececer kabeh, aku kabeh ngono. Ya, Mususi sak mususi ya ngono sing nganggo donga. nganggo donga piye? Ya nang dhisik mususi ya Mas ya. Dicidhuk banyu ping 3 ya. Dikom ning gone kukusan ngono kae dengan dongane bismillahirrahmanirrahim niat ingsun ora mususi beras nyujeni Mbok Dewi Sri muga-muga murakabi ado ing bilahe cepah rezeki. Biyen. Ya. Saiki Saiki ora
Ku kayak banyu, beras diudek lho. Aku iki tukang tambal ban. Nyer terus ae rontok kabeh tugel kabeh. Layanan Dewi Sri. saiki ku beras ora kuat sedina sewengi. Iya dicemo esuk sore nyenyek mampu. Nyamben nganggo donga. Aku donga. Dongane ngono mau ya. Nak gak percaya bojomu kandhani. Buktekno. Ora teko omah kandhani. Nduk, nak mususi dongane iki lho. Niate iso marep mususi beras, nyuceni mbok Dewi Sri. Ya. Ya. Muga-muga ora kabeh adoh ing bila cepat rezeki. Bojomu gelem donga ngono kuwi. Keluargamu telu ada 5 kiloan. Tenan Bojoku gelem donga ngono kuwi. Iya. Keluargaku telu ada 5 kilo warak. ora trimo wareg. Lah piye? Busung ya iya. Kowe iki lho. Cek turah-turah keluarken kuwi. Turahe dienggo sedakoan. Sedakoan. Tanggane sing ora kuat mangan diwenehi ben dadi tolak balak dadi keselamatane wong urip. Bener Mas, bener. Heeh. Yo dagelane Rismai akeh, ora mau kowe karo aku tok. Risma Kuncoro dagelane saiki Pak Margonye. Nggih, komplit kumpul Pak Margonye. Kula kalian Pak Utik komplit kumpul ning gone Risma Kuncoro. Bagi perdana karo Risma Kuncoro. Risma Kuncoro iki pokoke anggap sepisan obret lho. Lah apa kudu cekangkang iki? Tanganem gudi kan. Ojo salaman karo aku. Salaman. Ojo salaman karo aku. Lah kok sok jenis truk apa piye iki? Truk piye gara-gara winginane aku dijak salaman konye Iya. kan omah diamuk bojoku. Salaman kok diamu wong Islam iki wajibe salaman nek ketemu kancane. Delok-delok ngene iki ana karepe. Karepe apa? Ukuran kotange bojoku. Piye? Dikongkon bojomu. Kan bojoku tuku kotang. Iya. Lho, kok omah bojoku tak kon lumah plek. Terusan tak ukur ngene plek. Aku iki ning toko tuku kotang ya sing semene iki. Nek aku mbojak salaman gak mengkeret. Oh iya, ngene iki Jangan cukup. iki ukuran kotan iki. Ukuran kotang. Iku bang kotange bojomu. Lah terus kok nek dikon tuku kathoke bojomu mleh ngukur piye? Piye? Lha iku sing bingung aku. Ya kok bingung iki. Sing mboten Ora ukurane. sing mbok ukur nggo ndi kuwi? Lah aku nek kena dikongkon bojoku ya ngono. Piye? Bojoku tak rubono tak kon blondor, ape tak ukur, malah ra sida ngukur aku. Aku tak ukur dhewe rek. Ngawur ae. Tak goleki. Kowe tak goleki pirang-pirang sedina. Tak goleki pirang-pirang dina. Kowe tak goleki pirang-pirang sedina. Lek ngomong salah, Salah kok salah lho. lek kowe tak goleki pirang-pirang dina. Kowe tak goleki pirang-pirang sedina. Salah mbah. Kowe gak ono. Lho kowe kok gak ono, aku ning ndi? Ah sing ngerti sapa? Takonmu bulet kok teh. Takonmu bulet iki lho. Iya kok. Kowe tak goleki pirang-pirang sedina. Kowe salah. Kowe tak goleki pirang-pirang dina. Kowe sing tak goleki, kowe gak ono. Lho kowe kok gak ono, aku ning ndi? Sing ora sapa? Tak goleki pirang dina kowe ora ono kowe ning ndi? Goleki kowe ngono kok. Sapa? Kowe do ora ono. Ora bar sesore. Tes iki. Aku njaluk rem-reman sing wis mau dangdut. Iki karek piyai-piyai sepuh yang ngenang-ngenane mung ngene. Ora ono gendinge Jawa sing apik piye. Akeh jajal kei rem-reman bapake sing pinarak ning kono. Permintaan gending Jawa. Kei Ben ora do ngalamun ya. kei pangkur Semarangan iku pituduh. Jaluk apik. Nek swara sehat, swara normal gak apa-apa. Sing swara puri-purian. Wes sing penting pangkur Semarangan alon-alon. Ya ngono. Ya wis. Godhong kates iso nglegakno weteng, menungso kudu iso nglegakno menungso. Penyanyi kene pono ngenani kesenian. Wah, ono tenan. Ngerti babagan budaya Ya kok. sepuh iki ngerti cengkok laras lagu lan Ngono lho. liyane. Ukurane diungkal. Ngono. Ngene iki dagelan liya-liya iku ora iso mbok kon pangkur Semarangan barang iki ora nek arah roh. Ngono ya. Ngono nek dagelan sing wis tuwek-tuwek ngene iku ora iso. Sapa tuwa? Sapa tuwa? Kowe Lah aku tuwa ora diundang. sesuk dibarengno jeruk ngarep iki lho. Ayo. Mingkar mingkur ing anggara Swara ngene. Barang nek dirasani ibuke sing linggih karo iki.
penting nek suarane nek apik tak selak tak go mulih entuk. Nggo apa? Apik go seret-seretan anake. Masa Cetek dedek apa iki? Iya. Akarono garanan mardi siwi suara ngene kok kena nggo nyaur Bang Mekar. apa ngene-ngene ngomah iki wis dinteni Bang Mekar Nggih, Dik. sinawang ras mineng kita Kok kalah wedak ya? Padamu kok mencorong ya, Dik? Kowe ketoprak lagi mangkat 8 dina kok. Gelangem kok semene gedene iki gelang Mas ta ora lah. Lah nek piyayi njlok kene karo Mbah Utik. Menang Mbah Utik kok. Ngomong Mbah Utik iku tuku gelang, tuku kalung. Nek piyayi kene paling gram-graman. Lah nek Mbah Utik nek tuku moh gram-graman. Lah piye? Meteran. Iki tampar apa? Gendang. Sinuga Sinukarto mereka tarto bakar tining ilmu luhung Sing angel tunggale angel digoleki ya iki. kang tumrap ning tanah Jawa. Ayo Kang Min, nyawer. Malah kuwatir karo Kang Min. Piye? Toprak pemain nang sandinge kok sing digudal-gudal ngalor ngidul kok lede. Agama gemeng aji Terus budget nopo Kang? Kok tiba napa? lamat bos katon mejane yen gombrong katon mencorong nimas wiragane sinawangan amboseni yen besen ngurut rimbo pantut nyoto jati kamrati nimas lestari tanti sopingga sarekmo rasane kali ngan godhong sak lembar nimas nyoto wis kocatan rasa seneng ning yen ambesangot bimbo patut nyoto jati kontrak hati nimas lumayan
Mas. Ayo Mas, Panjata. Risma Kunjoro. Oke, Agar Narendra. Audio Sound. Lamakus katon dijani. Oh yang gombrongkan. Numpak becak gawa kerdus Arepe iku engko delok ketoprak lali adus. wong nganti sukup. Ora. Lo dicukupke semene awak dhewe ngelipur, Ya. engko bengi diatur sing akeh. Ana ya. Kepangaja muga-muga sak bubare bumine disedekahi. Kulo pawut kurang nggon ketanen tansah murakabi mugi warga jelok ini kabeh. Mugi tansah pinayungan kararjan kasantosan cepak rezeki doh ing bilahi. Sumusul karo bendaramu. Ya, nek wajib.
sesandi konco Sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan podo dolanan kene-kene bebarengan kanca kabeh aja rembulan asale saka telo yen rapeto sareng dadi gedut sat saka telo Aglinding ento iku tambane apa aja ngono mas aja ngono kadung janji mas mentuk gelo sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan kene-kene kene bebarengan kanca kabeh aja padha urus asale saka tending saka telo ngaku iku tambane apa gedut asale saka telo dengantuk mergo kakean apa ngono mas aja ngono Ragang janji mas aku mentok Alhamdulillah alhamdulillah wa syukurillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bini malah ngaji piye, Cak? Lah iki lho salam dirungono wong akeh ki sing penak sing becik Ya sing becik ndongakno. didongakno Awake dhewe dirawuhno ning ngene supaya lumantar ketoprak kidung kencana pimpinan Mbak Sukmawi Jaya iki daleme ning desa Sampok Sampok. Laladan Kecamatan Gunung Unggal. Moga-moga sak desa Sampok kene paringan sehat. Sampeyan ndedonga aku tak melu dulu. Nggih Bu nggih. Sehat nggih. Allahumma Amin. muga-muga ora ana aral satunggalipun napa-napa. Niki bagus mukmin. Sing setunggal napa Mas?
Bagus adine. Bagus adine. Alhamdulillah. Selera ketemu. Ah ya. Iki Ngerti aku mesti guyu. Pokoke iki lho. Nggih. sedekah bumi. Sedekah bumi. Lah kowe mau ndongakno apa? Wis tak dongakno muga-muga keluarga kene guyub rukun akeh sandang akeh pangan murah rezeki. Lah Sehat sakabehane. ndongakno niku wis biasa, Mas. Biasa Aku wong bocah now no zaman sekarang nganggo parian. lho parikane. Parian ah. Iya, Ndang. Kaya sining tipi-tipi ngono iku ah. Ndang. Ana kedondong kecemplung kali. Lho. Bosok no. Iya ya ngene iki lah ora padha mahasiswane ya. Iku jenenge Ya parian. aku Mlaku-mlaku ning Kurodadi. aduh men. Aduh ya Allah Gusti. Lah kok aduh. Akeh gluduk kurang udan. Akeh guduk ora udan. Akeh gluduk. Maksude Nah iya, ini angel. Aku ngelek njelasno karo sampean lho piye lah ya. gayamu sekolah dhuwur sekolahmu apa kok Lah. Aku ya SMA Mas ah, kaya kanca-kancane ngono iku ah. SMA kemaki. Lah kowe apa? SD no. La ilaha illallah. Lho SD kok mlepuk. Lho SD kok mbok dono wong kene, Mas. SMA berang tahun. 3 tahun. Lah yo aku SD SD ora mlete 6 tahun. 6 tahun. Sekolahku ora perkara diitung suwene, Mas. Lah piye? SD, bar SD terus SMP, terus SMA. Ngono. Lah ana beda-bedaan kowe ya iso. Ya kene cah kono mae kono. Wih. Kowe upama Utek komputer wih, komputer ku kamangka komputer iku ngene. digital. Cepat, tepat. Tepat dan tepat. Kowe tak bedheki matematika nih. Alah bedhekno sing angel-angel bedhekno. Wih, temenan, Mas. Matematika ya? Matematika. Ya utek komputer. Ya wis tak Sing jajal. ulang ruang guru ku sapa? Sapa? Lah aku takon. Tak kira kowe ta. Nggih. 12,5 ping 17,5. Selawe. Komputer kok. Komputer. 7,5 ping 16. Selawe likur. Komputer wis 12. Lah yo komputer cepat jelas. 5 ping 5. Jelas 55. Ya Allah Gusti. Bocah cilik-cilik ndak ya roh. Lho, 5 ping 5 saya iku. keterima. Selawe. Sing ngomong sapa? Aku ngono kok, Lah Mas. iki komputer ae. Nek komputer iku Harus tepat. iya wis padha aku lah ya iso. Lah kene iso. Kowe ape takok apa ae modele tak bedhekno aku ya iso nek perkara ilmu sosial. Sosial. Ilmu sosial. Presiden Indonesia. Presiden wis nomor piro? Sing pertama. Soekarno. Mah, Kowe komputer ya komputer tapi aja kecepetan lah. presiden pertama. Pak Insinyur Soekarno. Tukang becak pati sing terkenal. Jasmine dari Emin. Dukun bayi sampok kene. Ora ono dukun bayi sampok. Takono ora enek. Ngoten nggih Bu nggih. Lho, Ora ono. ono. Zaman saiki wong sing do nggarbini utawa meteng diwajib nomor ning puskesmas supaya wajib untuk pemeriksaan dini sing jenenge resiko tinggi. Lho, resiko tinggi wong kene. Eh, Dek biyen iki kena apa kok seneng nganggo dukun bayi. kok iso seneng nganggo dukun bayi? Megane dukun tuwa ora enek. Ora ono ah, kawit dhewe mulo ya dukun bayi ah. Nah, Dukun bayi ora ono dukun tuwa. Berarti teng pundi, Mas? Nimbali dukun bayi. rasa ngeyel. Wong kene Iki iku men gendenge apa? gendinge iki mau gethuk. Gethuk. Gethuk wis biasa, Mas. Aku nek gethuk mbok takoni sing model piye ya iso. Tenane lho. Ya. Nek upama kaya saire tak gendi, tak Mbok variasi. sare mbok variasi aku oke. Ning lagune gethuk Gethuk temenane. Temenan. Ora dadi Otane sing dadi nyatane nek ora iso. colok mripate. Wih, tenane. Nah, Gethuk. Ning aku mau nek nganggo gethuk lah biasa. Iku mbok mau. ganti apa? Tak ganti dino acara. Wah, iso. Dino iku ana pira? Ana 7.
Itu Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Ah, Dino Senin aku neng Sragen mlaku-mlaku karo tuku duren. ana bocah wedok Ate lungguh ijen. bareng mbok cedhaki. Aku dituthuk gandhen. Wih, kowe nek salah. Aku ndek Tenane cah. Senin lho ya. Senin. Dino Selasa aku nyang Solo. mlaku-mlaku Kabeh tuku nangka. ana bocah wadon Rambute dawa. bareng mbok cedhaki. Jebul kleru mara tuwa. La ilaha illallah. Iki kok ora iso bedakno mara tuwa karo bojomu iki lho. Mara tuwa kuwi lagi rebondingan. Rebondingan. Anyar aku gak ngerti nek kuwi mara tuwa. Dino Rebo Aku neng Solo. mlaku-mlaku Kabeh tuku bakso. ana bocah wadon Rambute griwo. bareng mbok cedhaki. Jebolane gendruwo. Kowe tek medhen-medheni. Liyane gendruwo lho ndak iso. Yane kuwi gak iso kok piye. Kowe ku ndelok rupamu dhewe kaya gendruwo. Aku malah wedi. Aku ndelok rupamu dhewe wedi padha ae kok. Nah, dina Rebo. Dina Rebo. Dina Kemis. Aku nang Inggris. Doe lek sak. Ora ngemis. Ora iki Ini Inggris. Mlaku-mlaku karo tuku manggis. ana bocah wadon Ireng manis. bareng mbok cedhaki. Jebule kirek didis. Ini disuruh ini kita melawan. Oke, iso iso jelokan. Dina Jemuah Aku neng sawah mlaku-mlaku karo musuh gabah. ana bocah wadon Bubuk mlumah. rumah iki mesti apik. Bareng mbok cedhaki. Murep. Sukon mulon iku sing bener nek awalane A, akhirane A. Nek ngarepe I ya gurine I. Balene cuma dina Jemuah. Aku neng sawah Sawah betul. Mlaku-mlaku karo musuh gabah. ana bocah wadon Adek bubuk mlumah. bareng mbok cedhaki. Murep. Kok terus mengkurep? Lah gak wani ya. Ora wani. Ora wani. Suwe-suwe mlumah. Ngono ya. Ngono ya bener. Dina Setu Aku nek sowan ibu. Dina Setu. Dina Setu. Heeh. Ana bocah wadon. Kok mlaku-mlaku. Lho. Kepiye ra jare kono kok isa? Kowe takon. Dina Minggu Setu. Dina Setu. Aku sowan ibu. Ana Ana bocah bocah wedok kok mesem guyu. bareng mbok cedhaki. Bocah jebule bisu. Kok guyon-guyon mau ta? Dina Minggu. Aku ora metu. Lho metu are Aku ora metu, libur. kabar. Dina Minggu aku ora metu. Ngajar. Wis kowe rasa ngopeni ngono nyogo-nyogo ning iki kowe guyu kabeh. Wong dagelan ngebaki panggung. Wis ora apa-apa. Wis tak takoni, dina Minggu mang Dina Minggu. aku ora metu. Lah terus aku tuh lha apa? Aku ora metu kok. Dina Minggu. Aku ora metu. Ya tak metu dhewe. Mlaku-mlaku Nang jero omahku. ana bocah wadon Wow. bareng mbok cedhaki. Mas kolonial. Ya anak buahmu. Ngajar. Mulane mengguru karo Mbah Darko. Nek prei iki telepon-teleponan dadi bahas. Wong sing nyetel dekne. Iya kurang ajar iki. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong ancen ya awake dhewe iki beda ora level. Lah, nek ijazah jelas dhuwur sampean. Nah, terus Nah, nek pengalaman luar biasa. nek
Ora duit. Nek pelor duit mesti sugih sampean. Aku goblok lah penting sugih. Lek lho nek goblok penting sugih. Iya sugih sepenting duit Cak. Nek wong sugih masamu tur rapi kok. Lah, nek nanti duit, Pak. Nah, upamane aku ora sugih lah, aku ora iso apa-apa lah, tapi nek ndek duit ya aku ya seneng. Lho, lah mulakno sing penting kan duit duit. Ah, upamane kowe ndek duit. Upama aku lunga-lunga ngelencer ning Wong lunga ngelencer. ning luar negeri. Negeri. Mau nganggur ya aku. Upamane Ning mlebu restoran. mlebu restoran Jepang. Kowe nggawa bocah wedok bocah mlebu restoran Jepang. Padahal aku wong bodho. Lho ora Nanging duit-duit. ndek duit. Upama kowe ape pesen wedang utawa panganan sing nang jerone restoran piye? Contohnya apa? Ora ayam bakar. Ayam bakar yo gampang. Wong aku ora iso basa Jepang. Yo tak undang pelayane. Sini. Nah, awe-awe ngene ya. Mesti pelayane moro. Ora. Aku njaluk kertas aja. Mbok Njaluk kertas tak gambari ya, Cak. gambar piye? Gambar pitik terus ning ngisor tak kei areng. Tak wehno twing berarti iki Ayam bakar. Upamane mlebu restoran Jepang neh beleng. Kowe pesen bakso. Alah ya malah gampang meneh. Pelayan tak undang. Duit. Langsung mesti moro. Ora. Langsung tak kei kertas jedet. Tak gambar mangkok. Terus ndune tak kei pelendu. Iki mesti ro. Nah, iki nek bar panganan. Nah, iki mesti Bakso. Ah. Iki nek bar panganan. Ah. Upamane kowe ngombe ibarate ngombe susu. Lah nek kowe iki pesene Ngombe apa? susu, Wedang susu. wedang susu. Nek liyane aku ora tau ngombe iku, Cak. Aku ngombe. Lah kowe padahal wong sugih ora iso moso. Es teh ora ono. Es teh ora ono. Es kopi. Ora enek. Ya gak. Enek susu. Waduh mati. Lah iki carane gampang ah. Piye? Bocah wedok tak undang. Duit. Cah wedok mbok undang duit. Heeh. Tak kei duit aja. Duit. Tak peks ya. Mbok pek. Tak sawer ah. Nah, terus piye? Kertasnya mana? Kasih mana? Terus Ya tak gambar. gambarnya apa? Iku mau gelas. Gelas. Ana gambare melontar. Ana aku gak ngono ah. Lah nek kowe piye? Pelayane tak undang kies. Wes. Nah, gambari yo gelas. Terus kate sodorno. Terus Sadono. Ding, Piye? aku ra ijen. Ah, Iki kok aku lunga. ngene. Kowe tunggu omah. Aku bukan ijen-ijen. Kowe tunggu omah. Kok Ya. nek wong golek ya aku. Sing jaga iku ora meh aku tok kok. Lunga. Ya, Nek takoki muni, aku tak lunga. muni lu mau. Ya. Muni lu ndi lah? Wis pokoke kowe anggere nang takon aku lunga. Iya, secara masalah. Iya, ya. Bocah kene omahe kono cak kendel. Ya. Ngono kok. Matur nuwun. Sing mirsani pagelaran ketoprak wong dalu menika. Pak budak-budak sapa cak? Sapa kuwi? Nuwun. Monggo. Nuwun. Kaya dalang yang ndang mlebu jajal cak. Monggo. Ding. Ding. Ini ora jodong ora. Jodong. Bibi nek gua arep cak. Aku di urusan karo Jolodong. Kira sakit gitu. Jolodong parek nanti. Aku ora roh cak. Iki mes sapa? Omahku. Lho ora mes Jolodong iki. Oh, dene mau yo rene. Terus parek nanti. Parake Rono lho mau, ojo nek kono nek tak kandhani aku lho. Rono. Ojo Sampai dina iki kok iso. Ojo ngono aja. Aku iki di urusan karo Jolodong geger ae lapo. Bocah kok iso ngono. Bengi lho dolanan arep. Cekal kursi. Alah iki gak mau Gusti, nyawang kok dolan kok ijen kok
ana serepe. Kowe iki mau digoleki wong. Kowe iki mau pas lunga jejet ana wong nggawa arit. Kowe sebabe piye? Sebabe kowe iku bar kowe ndak demeni sok bojone wong kowe iku mesti. Kowe iku dalu mau sadalu kowe dalu. Iya wis kalau lunga-lunga kok ana grup kelak wong kok urusane dawa lah ya. Wis gak lunga. Ora sadar kok lunga ae. Ya Allah, siji bolos. Jadi omahe sapa diuyak-yakane? Aku mengguyu suarane jolodong nang kene jagongan karo kowe. Iku mung suarane sapa? Suaranya aku nyanyi dhewe. Nyanyi dhewe ora ana kowe ra nyanyi. Abane jagongan kok iso. Ora bane mbok kon lunga-lunga ngono kok. Sapa mang ayo? Aku iki urusan karo jolodong penting tenan iki kok iso. Ngono. Ulang-ulang kowe ora jasem lho ki malah. Enak apa, Dik? Iya malah kok yang metu iku nek protol ndas piye lah ya. Burung mayahe metu sik kodong iku kok. Kowe iku ngose acahe. Iki engko sing kang balik narik ngono. Ora ngono sih aja. Kowe kok peloya mlayu karo luar iku ape Lah kok apa? ngono cah iku iso. Turu jolodong. Ape mbok lakon lapo? Iki lho balik narik. Rene dong. Wis wengi iki, to lho alarme wis muni kok iso. Iya. Iki lho ape balik narik. Wis tak kok kene. Lho. Dadi golek jolodong wae mbok nyerah balik narik. Alah. Sik. Iki wong loro tak bedheki nek denger. Bayar aku bengi iki pen nek denger. Wah, Andani kok sebabnya apa bekecot kok riwari tok nggawa omahe. Nek denger bayar aku pek lah bengi iki. Bekecot riwari nggawa omahe. Lah nek omahe mbok gawa ora bekecot. Aduh salah. Kok iso ngono sebabe? Bekecot rono rene nggawa omahe, kunantir kok konang kok nggawa geni. Sebabnya apa? Lah kowe sebab apa? Sebabnya bekecot omahe digawa kok tidak diobong konang aja. Nek digawa riwari ae. Saiki nek tak bedheki. Apa? Oh, keneng apa? Listrik kok urip. Ancen melek. Ya sing saiki. Obong meneh. Aduh, ayo. Lah wanya songi gak usah. Wis, ayo do paring lelipur kanggo dulur-dulur Sapa? Awake dhewe iki jaga iki ning gone Sampok. Wino nggih. Ora sampok iki ning ngene omahe bendarane kok. Nang ngene bendarane ya. Jaga apa-apa kon ngatasi. Kok ngatasi? Kowe atasi ya. Iya ya. Iku tak pasrahno jolodong sing sangat. Raketan salahku dikele. Salahku dikai monggo Mas Dindi. Lagune napa, Mas? Ya sembarang kok iso. Wong asu. Lah dalah bacok wong kene malah Nanang wis mulai borong mulai wonge. mati. Ayo nang nyekel orjen le. Selen wonge kok. Ya, apa diaturi napa, Bu, Pak? Mbak-mbak sing isih dadi Pak iki mesti lagune ya lagu nom-nom. Pokoke sing melek nganti bengi iki ngadepi sedekah bumi nang kene muga-muga akeh rezekine yo. Sing sok-sok wonge. Berkah barokah. Wonge delok toprak ngasih rampung ngasih tutup kelir bakal. Tapi aku pesen nih, apa? siji lho tak kandhani kanggo khusus kanggo men. Iki nek kanca ora tak kandhani. Apa? Nek delok ketoprak, nek kira-kira kanjeben Ya, aja sekali-kali kemulan sak. kan kok kemulan sak iki piye lah iki? Ora roh kowe. Diingi ku tanggoku gara-gara ndelok ketoprak kemulan sak iku meteng kok. Yo lho. Lho kok iso? Sebab e lah. Lah mulakno iku bareng tak takok iki. Di parti kowe kok ketemu. Ya gara-gara iki anding, iki gara-gara ndelok ketoprak aku kemulan sak. Sak anu iku, sak mes, oga, sakiman. Karo sakiman yo bener lah. Metu anake. Ayo dikai sak gending lah. Monggo. Iki sing nama. Sing di suara apa? Suara ora pate apes. Suara rada entek iki wis. Sak gending kono sing duwe lagu apa sembarang. Boten aku. Anu jamu. Boro ing Ya siku. awang-awang. Tutupno lho. Pitik mati ra tutupno. Ayo.
anglangun bebasan tanpa tepi. Ayo Mas Ali. Ayo. narabase meko mendung nibeni jagat mandara ngambara ngunggahi katungkul ngumbar gagasan satemagina ngimpi monggo Mas Gending dipun tibake jam sari napa-napa monggo monggo upama sliramu sekar melati aku umpak ngidam sari upama sliramu margi wong maneh aku kan bakal berani. Yuk Pak Gending. Sinar seni tangi semono jadi prasetyan hati tan satu mantele netro rinoso karo sora sanding trio mitra sak jagat raya ngalingono balane niku ukilan samudra Ayo. ora ilang memanise padu dadi ati selawase Ayo indah. nalikane roek jalu atiku Lamun sino ayu nganti mati ora bakal lali lakae tangi lagu ukir lan samudra ilang manise aku Jagrak kok pinten, Pak? Jagrak niku pinten? apane Jagrak lho. nganti mati 500. ora bakal lali lakae tangi ora kaya kon kunandang uyo
lomo lega nono mengunan wideng pari dinen mari bangku lara ati aduh yai cocokku sumo apa teko apa pancen nyata mbok balung janur Alhamdulillah Ndoro. Alhamdulillah Ndoro. Ya. Ra ngono. Bendarane mlebu ning ngene kepatihan untuk penggawean. Untuk pegawean. Iya jogore kok iki Mas. Iya iya. Mau pripun? Instruksi. Nggih.
Saya tetap dengan Wih, kalau sekolah bisa dimoyo. Bener kakak, kalau bisa jiwa kalau sekolah, aku ini apa? Oh, dia. Kacau kan jadi manusia. Jadi manis. Wih, cokotan orang tuh. Jadi cocok mati sekarang. Takut ini. Tuh, si orang mati. Ayo sih. Nama kuasa. Godhog sareng perkara sewengi atas niki wae godhog sekolah Pak. Ya. Pun sakniki
kebenaran iki napa pengayoman Sultan. Terus nggih monggo dipun. Sarene kula teko pengayoman kula pakai akal penjagaan kota. Pun kata kula sakit ini. Ceperan teko. Saya menawi yang menjadi kebenaran pinter kalau bawang suci Sultan. Mungkin iki sakitnya yang tidak kaya mikro-mikro Sultan. Sumrambah kalau kalau itu rejo sak sampun timbali pagelaran Kotakisma Utara mungkin kita sak yang aspirasi panjang iswo agung ayu lipat oh jilat kami lo niku sami gembul jono